Iki kocok wong wedok budak kowe iki. Kok sing halus lho. Lah wong urung sampe lah kok kudu etek-etek. Lah ngene iki lho. Wong wedok kadang ayu kadang elek. Sing ayu piye? Lah ngene iki bae ayu lho. Ayu iki. Lah karena aku akhirnya mlebu surga kan aku elek. Kowe wis. Aku wis. Iki lho, owangan iki pokoke gede. Putri ya? Iki cara jajan dulu kaya karpet lho. Wong kene iki sinoman kene apik. Karpet delon malah kaya lapis. Biru ijo apik. Masyarakat kene iki sinomane terampil. Apa? Abang to, malah kaya rompine dhewe. Malah dikira kok mantep. Lah kuwi lak chemistry. Iya. Sinoman kene kuwi karo adewe wis chemistry. Roro. Lah iki ngono nyapa kok digawe abang? Abang Diserasekne karo adewe. adewe yo. Lah iya to. Lah iya. Lah ya kok ngeyel ki nyapa? Lah nyapa kowe ya yo? Lambemu ngono kok kowe wis oleh nduk ayu iki. Ora ayu lho. Iki ben cilik lare gede. Aku ya wis oleh nduk ayu. Mbok Iki kaya blura iki. Tetep Pak kerja keras ngene iki. iya to apik to. Tapi iki elek iki. Lah kok Swarga. adimu lho paling ngendak kuwi lho to. Dandolo yo. Wah, bang dolo lah. Jenenge sapa? Sapa? Singo. Kok muni bang dolo lah wong aku ki roh tole iki kelingan cilik aku. Cilikan ora ngene kok wong cilik kok. Putih resik iki to. Resi apa? Resi susune tok, ndasmu ireng. Tole adrek nggih. Dapat dicomong apik to, ha? Tole edrek Mbak Jade nika lho nggih. Lah ngono lho. Pilih sapa kowe? Malah pilihmu malah. Lah kok dudeng aku. Lah iki ndudeng kowe iki lah malah gendaan iki. Enak Agus. Aku mulai kewabrak mobil. Gus, buyan Gus. Ngomong to Gus. Gus. Pola dhisik neno ganong dhisik ya. Aja njaluk Mbak Malah iki ngentutan. Njaluk Mbak Tasa sing gedhi lho. Apik iki. Iki putih. Cara karo bapak kene padha. Bapak.
model luar. Karo bapak sama ibu. Bapak pucuk. Tung kan tung. Dalam Si pomo tasa karo punggi lek Eci Nondrono apa? Kadya apa? lah nek iki yo ibarat Ini elek, bacot kamu. Jale sik jejero. Aku lek karo iki Gatot Kaca iki karo Putri Sangga. Riti. Sorry. Wah, bemu ngono kok iso. Nek kowe iki paling ngendaki ra pasangan serasi karo iki jane iki. Kaya aku Pak Lurah iki buruan. Ora ngono kuwi iki Dewi Sekartaji. Aku. Iki Banaspati. Harus pakai matamu. Kok yo mbok aja nesu. Matane obok. Iki lho pola nadimu iki lho. Ana opo? Aku anoman. Oh, Ora, sing nendang yo kurang ajar bocah cilik iki kerja ini. Kuwi ngono urung dong lek adrek cah bagus. Dadi adewe iki nek ganong ning kon panggung ngene iki. Kowe iki obahmu opae dikendangi karo Mas Kendang. Lah nek kowe pengen ndang edrek yo wis kene, ora sadar. ora dong kuwi padike kon marai punggi. Adreke piye Lah, marai oh ngono ya Bu punggi. ya. Parono Para ana sing nggih. ya ngomong. Gendongan wis Lah kok mriki nyapa to iki? Lah ora masalah ungkak-ungkuk ning kono sing dingge contoh kowe bocah iki lak urung-urung apa-apa. Merene. Gon mungke sing endi? Gedhi. Ana gawe ana. Itu lagumu sing elu main pelok. Hei. Romo. Apa kuwi? Cerita kita sting tung
cara judule apa? Tawang mangun. Mau. Lah kok iki kok engkleng ngono. Kok ora kuat. Ngesot. Garmu goberono. Tak ora paten. Boleh Pak. Ini cilik banget dah ayo. Adewe nang kene iki. Lah dhewe kene. Lah iki main kene. Adewe nang kene iki kudu bisa mengedukasi. Sebagai wong lanang iki lak kepala rumah tangga. Tanggung jawab ojo ayu wedok ayu lho. Nek wong wedok kesel, wong lanang kudu Duduk. Kata elek. Dak gendongen ndang. Wes ora. Batok. Le, tak sawi gendongen lho. kok tidurne iki piye iki? Lho kok pertandingan iki apa? Apa tisor? Apa kisar? Wong lanang bodo ngisi-ngisi Sing gas iki ora labah. aku lak wis paling enggak kowe lak yo wis duwe usaha. Wis. Sing kurang siji. Kowe kudu gotok iki. Ojo menlapi. Ayo gotong kowe. Wong lanang kudu tanggung jawab gotok kowe iki. Paling sesuk mulih mlaku. Ayo sak. Ayo dino. Banyak nih. Rare lho itu. Oke ada praktek, iya toh? Mele. Baby Mary. Ge, wani ora we. Tapi wani kok. Tak kira belum putri. Tumon kok nenek iki bocah iki lak sik pantes digendong. Aku ora pantes ora pantes. Paling enggak didongakne masyarakat kene. Pokoknya masa mriki muga-muga panjang umur. Amin. Dan selalu tetap kompak menjadi masyarakat dadapan. Amin. Menjadi barometer kabupaten liyane. Amin. Amin. Lurah semoga tetap amanah asale tanggung jawab mimpin desa mriki. Rezekine lancar, sehat selalu, panjang umur Allahumma Amin. Gripek gedang gripek telo. Sik edang waton rata. Nah, nggih, lah menika Barang eting sing nganduk. pembarone padha ngantuk ning jero kanjeng waduh padha nyisih rono kale. Yo. Yuk. Ayo ge. Ayo ge.